kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa makirut. Menika klebu paranormal ingkang. Mekar tembung ulun ngerti yo ingi yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra di muka. Aduh ulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kene. Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra di muka. Arjuna pemikun sing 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 banget kelap kelap katon lerkin bener ora iki cincingane gol. Bumi kencang kencing langit kelap kelap katon lirkin saling risang mawe gandung gandung acuk niwang sukmono mangadilin uwe ana sasmintan ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar blegege kugek sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tek aku nering sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinaingan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean yo sehat. Iya iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesone dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pangestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kamas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kamas Petro, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kamas Petro. Yo. Adikku, Di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjuk ngersani adik Bagong. Kula punding ndas Cundaka, Cundaka panglingga murda amawana kabagyaning gesang kula, Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok
sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Probeyo, Pak. Mila tiran undangan sawalan tahun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Heh, nang apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bile estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sakapenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolah-olane wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak Allah. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringapus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringapus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide. Ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku. Ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun. Ngempoke watu. Ngatos ke banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep-pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Do meneng wae ngopo? Heh, panjen yo bener. Pripun? Apik ta, Pak? Apik, apik. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang pospit. Ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik to le, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener.
kowe tahu tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik contone. Upama kowe dadi pangareping kawula, kowe dadi pangarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning ning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pangareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor siji mau merga nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek mblenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun pewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggalih utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah, aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi Pak, jalmotan kena kini lho. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe. Nek nun sewu, kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak ditakoni piye perkarane. Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana.
Wah. Dono siasat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk, kae, Truk? Dono siasat iki padha karo sama beda dono dendo, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dono dendo. Heeh. Sama sama beda beda dono dana dendo. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketono kena dendo kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dono dendo iki lire ora mbau kapine. Lho. Arpa sanak kadang sedulur kula warga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arpa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono siasat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur sanak kadang kula warga bojo wingi bojo kula bar kula pasung telung dina Pak. Ah sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano pempermasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Eh iya iya ngono kuwi apik ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Kowe bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora mbedak-bedakke kula warga. Dumeh kula wargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep. Ora sah utawa ora desa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ah ora ngombe kaya ngono kuwi. Kowe pisan kas ketok mulih. Nganti mambu alkohol titenono. Heh. Aku mulih le muni mung nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngopo-ngopo, Pak. Aku mung gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine nang sapine. Goleki sing duwe, kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing is klebon kaya ngono kuwi eleke nang kaya ngono. Eleke nang kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok, aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoknya desa pring apus anti narkoba. Men nom-noman ku ya do apik-apik terus. Ayo. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jabal Nangkah mlebu nang desa pring apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah aku nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ing pundake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni to. Ha iya, bener kok. Ngono ya, bener. Heeh, aku seneng kuwi kok. Ha iya, wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon-kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur, syukur. Hoi sik, omahmu sing iring kidul ya tok koske, Gon. Heeh. Ae campur ora? Campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Eh wis wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum, heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Kowe berjuk tekan sore, tekan bengi ora mangan, terus nyemplung kali aku.
kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni priatin. Topo broto. Aku dilalah entuk pangsit aku, Pak. Eh? Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh. Entuk wangsit kuwi dumeleng ana ing Karno. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng, Sekar Mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo e. Oh, ngilae sekaring bawana langgeng. Bul Dewa. Bo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike Dewa ngene iki pengendikane Dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton, kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Hei, tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake Dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendhem ana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, heh. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapi ya oke. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapi ya ora ngawur. Pelem aromane soke. Nek nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Heh, blegek kekugek sak dulito mel mel. Aa. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi neng jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule neng kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi dahareng para dewa. Kuwi dahareng para widadari. Dewa kuwi ora mangan wae ing dami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul neng lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lah edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene ngid ngono liwat Wijirejo. Ora. Terus mengko nek tekan Pal Batang. Pal Bapang kok Pal Batang. Liwat ndi? Kayangan iki nggone ora ning jagat, ning nang dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok aku dadi angel, Pak, gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no, Kang. Aku iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhakne bapak iki titising Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, heeh, Ismaya iki bener lho. Ya, monggo le padha ngarani ning aku ra rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa kuwi aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapak munggah ning kayangan, guru isih ngaku nek aku ki kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapak munggah ning kayangan nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala kuwi
digawa ning jagat engko tak pendem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kenapa gemen yang, Pak? Tak pesenke Grab. Eh. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ajarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petro ya sengara iso golekke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke probayae kok mir-mir. Kok jur mir-mir. Lali e. Pak, Pak. Gawes to, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Toli. Oh. Krana sinambatan dening iki ora Bagong. Mila melas jroning gale iki ora Semar Badranaya. Jroning kendel. Ing cipta matek aji pameling. Nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata. Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagtimurti ya Sang Hyang Bathara Guru. Dumadakan sanginggiling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung. Dupi mulat ana kilat sak glebyaran ingkang ngandilat telengi mendung tengah biar. Srating Sang Hyang Pratangga Pati amblerengi netra anyaring itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kagiat Kang Samya Mulat. Sapa e, Pak, iki? Iki kok ana. Lho iki kok aneh ta iki kok. Keleke papat. Anjen Bagong iki cah ora adong. Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat paribing dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Panjenengan Saidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya nulo garing ulun tampa. Pangestulun tampanono, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken Pukulun. Iya ya nulo garing. Kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun nglaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Petruk ndak tampa liwat pangestuku tampanono, kula pun dinggo jimat. Dipun sekecaken nggih Pukulun. Iya ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Woi, iki to jenenge Pukulun to. Pukulun sapa? Aku mana Pukulan Pukulun Pukulan Pukulun. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, Pukulun, selamat Pukulun. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen caedian. Anggepe guru SD niku apa piye? Sampeyan sinten Pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah, iki nek ora digenahke suwe lho trek iki trek. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Ja omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho, ulun meneh. Ora liwat pangestulun kita tampani.
Kita nanti mau pak? Ra ngerti. Kok sing ngatur ke bekti aku, kok sing diparahi pengestu kok kita? Kita ki kowe. Oh aku kita. Iya. Terus, nah aku nyeluk Bathara Guru. Pukulun. Pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecak kenanganipun lenggang nggih kita. Lho lho lho. Kok kita piye? Ya? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngarani kita iki ra mbanggae bingung lho. Ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moke iki manut wae sing ngomong ke ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh. Kakange semaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa, Pak? Jare mau butuh. Belem. Oh. Rong kranjang. Ish. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teko jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa, Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi palilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipanirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, Pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipanirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Gong. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Mula nembung mboten ketang sing cilik alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Mergo dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kula wargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestine pun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehna karo anakku Bagong pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Nanging kula nuwun sewu, kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa, Kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ra iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ra iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng, wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming ponakawan.
syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud Brana Pijis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelemberto nggo jiwulan jambu dipun nirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaing tata krami kalian pun manik moyo. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petruk apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi, kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten, Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jenengan dika Kakang Semar, wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang boten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelemberto nggo jiwa jambu dipun nirmala menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun manik moyo kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Badranaya. Aku inggih Kakang Semar. Manik moyo kosek to, aku ki rak dulurmu tuwa to. Arep saiki aku dadi wong kere. Aku dadi gedhi balene ning jagat. Aku mung dadi ponokawan. Ning rak aku iki isih dulurmu tuwa. Aku iki isih Ismaya, Ismaya ki kakangmu. Nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah. Mangsa bodho. Ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda. Kowe ngendhak karo Semar Badranaya. Supaya aku nyembah karo kowe. Lah kok abot timen sarate. Lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku. Mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe. Aku wis ngalah ora urip eneng kayangan. Aku mung trima urip eneng jagat, mongko uripku mung dadi batur, uripku mung dadi kawula cilik. Kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe supaya aku basa karo kowe. Bagong, lah kok syaraté abot temen tole. Syaraté apa, Pak? Lho kowe kira ngrungokke apa piye, Gong? Aku makler iki mau. Caedan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki lho. Enak banget. Tangi-tangi Semar wis dole Bathara Guru, Bathara Guru. Apa Pak ana masalah? Kowe arep diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu dipa nirmala. Ning kudu ngurbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngurbanke maksude? Ngurbanke aku kudu nyembah karo adiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngurbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak. Ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo, Gong kok mripatmu mendelik abang ngono? Melek aku. Lho. Aku anggar ngelek mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong yo gene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa mau? Pelemberto nggo jiwa jambu dip apa to? Dipanirmala, dipanirmala. Ajeng mang paringke kalih kula. Ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Ha. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku, Semar ki wong tuaku.
Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa? Hah? Ora masalah sampean ora ngekeke pelem bertangga jiwa. Ora masalah sampean ora meneh jambu diponrimo. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong iki tukang nyolong. Anggrek ketemu kayangan tak rontoki kabeh. Asli tak gawake sengge tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil bener rasane senggeti. Ben mangkel aku. Larusan pokoke. Senggeti kok gedhe cilik tak senggeti pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon dodok karo sampean kon totong kromo harus podo karo Bagong mempun dua ini pepinginan yang korban ke karo martabak anu martabaknya bapak ora iso aku ngelakon ya yang ono lah kok kita malah ora bosok kalau panjenengan dulu apa kita ora kepingin kedurungan pelan mertonggo jiwa jambu tiponi melo tak hapus kok pikir aku wis orang bangun desa ora apa-apa masyarakat wis krungu dhewe kabeh iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring apus aku menangka pengareping kelurahan wis do ngerti kabeh nek nggonku arep golek srana dadak ngorbanake bapak tak jabel keinginanku ora sida mbangun desa ora masalah nek aku kudu ngorbanake karo bapak ora iso ora apa-apa ora bangun ora apa-apa lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun wani wae sing tak wedeni apamu Bagong kita wae dirasa sapa e nyepelekke kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa sapa-sapa tok dawuhi sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih kulone nang kene sarang penyamun nang kene wae nyepelekke ora Bagong ora apa-apa aku tak nyembah aku tak basa aja Pak aja Pak aku sira mentala. Aku ora tegel nek bapak tumindak kaya ngono. Padha karo aku lek bangun desa iki ngorbanake karo bapak. Aku ora iso nglakoni, Pak. Wis bapak meneng wae. Tenang nang kono. Nek pancen iki si buta dari gua hantu iki. Wis omong-omongane bocah. Are ngisro kahanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati ta wujud dembelani wong tuwa. Guru bus nganggo Bathara. Ah nesu kok. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu dipone mala. Ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kana. Jaya orang gak apa-apa malah gak masalah paling orang ya peyek-peyek apa-apa apa rambak rambak kebo sehingga semua orang yang cakep dewe diantil lho ya seneng aneh ya hah? Ayo ada apa? Ki ulun Bali nanging bareng kelawan jeneng kita loh ngapa aku masalahku udah tak tekan kayangan mergo kita wis wani karo ulun kita kudu ulun cemplung aku nang kawah condro di muka oh iya ayo lak turuti kowe ngerti ora kawah condro di muka iya apa kolam renang to kolam renang dongkol matos kawah condro di muka iki isine geni cemplunge wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain iki neraka weh lho salahku apa kok aku dicemplunge nang ngendi neraka neraka ha kita wani karo dewa wani ki ra mergo kelakuanmu nek sampean ora ngendak karo bapak aku ora bakal wani karo sampean sapa wae sing arep ngina karo bapakku sing arep ngidak-idak martabate bapak Semar aja kok menungso dewa wae aku ora wedi legane ngatiku ayo arep tanganmu papat kowe iso nggawa pedang iso nggawa clurit iso nggawa tombak iso nggawa apa-apa nek ora wedi mungsa kowe yen ngono karang kadempel bakal ulun bumi angus. Karang kadempel gane Semar. Kleru kowe ya kono bumi angusen. Bagong edan lah. Bagong desamu iki jenenge apa? Pring apus. Kok karang kadempel guru kok kleru. Dewa kok luput.
Iki ape lho. Ora sengaja kleru. Isin aku wirang bareng. Bagong, dalem Bapak. Kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendu. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Wah, lah keparat. Ora ngerti nek aku ki juara wusu. Waduh. Wusu ya apa, Gong? Pencak silat. Kowe wani mungsu dewa. Wani wae ora ana wedine mungsu sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kunu wani ngrampungi perkarane. Siap, ora usah kuwatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian, penyarian sapa Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso yo singkirno. Mergo kekarepamu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bage kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk Pelemberto nggo jiwa jambu dipa nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangka. Nyuwun pangestu, Pak, medal Jawi lho. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nek enten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Dukuh Lawas. Ora pun sedo. Heeh, iki kok jajarane ana kulanu selo to ning mangkeduk sisan. Lho, dinggo sapa? Dinggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsuh dewa e. Bathara Brahma niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tepas. Wuk. Genine mlayu ngobong kula. Kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan nyewu nggih, Pak. Aja ngono, Kang, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku kok, Kang. Kowe lara tambani tak tiliki kok kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Matur nuwun, Mas. Iya, padha-padha. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tok sak sili dhuwit. Nang ternyata kowe sayang karo aku. Ayo, kowe cilik lara gedhe tekaning pari tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Kowe tak tresnani, Le. Aku nek omong-omongane ora ana kowe rasane sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ngene, mongko masalahmu abot. Mati rak wujuti wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas, Gong. Ayo petokke bareng-bareng dewane. Petro! Petro! Petroe. Wong mangap diloloi biteng. Acilie. Anak gedhe sisan. Ramaya Petro kakakku ben. Ayo Petro. Matur nuwun ya, Tru. Ora semar. Wis. Ngesel-ngesel ke Wiyogo.
Mas Bagong. Kulo dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pait getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kulo yo penak. Sampeyan ra penak, kulo yo ra penak. Sampeyan penak, kulo ra penak. Iki wis bola-bali. Mula nek sampeyan gegeg perkara, nek sampeyan gegeg masalah kaya ngoten. Kula ora trimo. Dewa-dewa ajeng kula tergalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu kelasake lara Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora ana nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gawe kewedang aku. Neng iki olong kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Tariem. Pokoke kula juru kangge pitami. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diane. Oleh deng. Wes ya terus aku tandi sik. Metu njapa methoke dewa ya terus ya sing ati aku nusul ya aja kuwatir. Aku nusul. Wis ponso borong anak-anak udah dirampungi. Ya aku mangkase. Nggih. Pokoke kulon sabab toy kati sami geng diri sambong sobo-sobo Mas Bagong meniko kraus kelak kuduru bien kulon puter ke ini ngonowe aku njalo pamit ya yuk geng ato menawa iki dadi lakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau nggih Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tuwaju, kanthi seneng, kanthi sabar, wis to. Dalane ing kabagyan mesti enggal teka nala garing nggih sendika ngestaken dawuh. Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole, no nggih ngisaken dawuh. Petruk kowe sing gagah dimaja mbok tegake sak saged-saged Pak. Kowe ora bakal mentolo karo Bagong. Iya. Aku tak mlebu jroning omahe Bagong. Kok kaya mambu, semur jengkol. Kaya mambu. Bakaran jadah. Bapak dasare saka omah ora maem. Mengenek Bagong malah nesu lho Pak nek dijak kuwi jatahe Bagong. Nesu mbok men. Tak tandangane. Bagong sing ora wani Bagong wedine karo bapak ya. Ha iya. Kenging ngersane bapak ngoten. Rombongane Bagong iki apa jenenge? Bolot laras wae. Kon ngunekke kesenengane. Kesenengane bapak. Oh nggih. Serane bapak napa? Aku ki nek dindi nek ora muni santi mulya kok kayane ora pas mergo kuwi pancen donga utawa nyuwun ngersani Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki to Le, nggih Pak. Merkencong warudaya, Pak Pong Bu Bolong kali cede sapa sing gawe? Pripun, Dik? Wonten menapa dene Adi Prawesti Bathara Guru ngawis sanggane para wadya bala Durandara? Monggo dinten sak mangke kempalipun wonten ing Madyapada. Menika wonten tapel wates karang kadempel. Wonten menapa Adi Guru kepareng ambabaran ing sejati dhateng ngroko sithik pangdalu-dalu?
Iya, Bu Kulonadjan ingkang putra pun penyarian cumadong dawuh. Bu Kulonadjan putra ing Bathara Indra cumadong dawuh. Bu Kulon kula pun Brahma cumadong dawuh. Bu Kulonadjan kula pun Yama Dipati cumadong dawuh. Kakang Naruto, menapi? Tuk sumbering nelampan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya. Sebatas kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada, kula hunyang wonten ing Janaluka. Ah nggih, lajeng. Jebul pinanggihipun sami mlempak wonten Bali Wismanipun Bagong. Nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kaliyan kula, bilih Bagong badhe mbangun desa. Namung nuruti dhateng sasmita ingkang sampun nanti dinipun Bagong. Pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan. Menawi dusunipun utawi desanipun Bagong boten ditumbali mawi dedaraning kayangan. Lho, dedaran kayangan menapa, Di? Inggih menika pelemret tangga jiwa miwah jambu dipun nirmala, Kakang. Ah, dalah. Nuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurahan Semar, Kakang Ismaya. Mongko nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinuwu reda. Milawan menapa menawi paduka Prasi Batara Guru maringaken wujudipun pemertangga jiwa lan jambutipun nirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata. Menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten boten dados sabab di mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana. Supados ingkang rayi maringaken pemertangga jiwa kaliyan pun Bagong. Lho, syaratipun menapa? Syarat sananipun boten syarat kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah, tuwin boten purun tata krama kaliyan kula. Wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dhateng pun Bathara Guru lan tata krama dhateng kula Kakang. Mangke riyin. Titah ingkang boten tata krama lan boten purun nyembah dhateng paduka Diprasdi Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak. Krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda. Kalian ingkang rayipun Manikmaya tumuli pendak-pendak pinanggih kalian kula boten ati nyembah tuwin boten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula suwun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah nguman-uman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng Karang Pradesanipun Bagong. Ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah, dalah. Mangkriyen, di mangkriyen. Kula aturi sabar nggih, kula aturi sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Mangkriyen to? Bagong menika namung betahaken pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Mbok menawi namung setunggal. Mangka kayangan menika tukulipun kathah, tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulungke menggali paduka Diprasdi Bathara Guru kepareng maring ana wujudipun pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Nanging sajaipun anggen paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten omomoka. Ing atasipun anak menika nyumurpi dhateng tiyang sepuhipun badhipun ndak dening paduka Diprasdi Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama mokal. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun ampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun. Lah lajeng menawi badhe Pramesti Bathara Guru menika badhe ambesmi Karang Pradesanipun Bagong agengipun inggih menika karang kadempel. Ah menika mangke rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Tan wurunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Naruto, menapi? Nanging manah kula wiwit seprika sepriki mboten tentrem, tuwin mboten ayem. Krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kaliyan kula tuwin mboten tata krama. Pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula. Titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika dewaning para dewa. Teko Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula menika ateges Kakang Semar menika tansah andhejering sasra wirang. Dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken.
lan sampun kula tetepaken gandeng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah duwin mboten purun tata krama kalian kula. Langkung-langkung Bagong sampun wani kalian Bathara Guru sak mangke kula dawuhaken anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Pah, ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho, Di. Kajengipun menika sampun kula dodho. Sampun kula niati menawi Kakang Rodo mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel. Menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun. Dipun beto wonten ing kayawangan dilebetaken wonten ing kawah candra dimuka. Ah, dalah. Akhir yen. Lah kok malah saya ngombro-ombro Bagong dipun larapaken wonten ing kawah candra dimuka menika dos pundi? Umami aku lah menikah matur kata-kata datang kersani pun Adi Prawesti Bathara Guru tertentu sampun boten dipun agem jersak mangke paduka nembe kata rungku datang hawa nepsu yang kesajai pun sampun boten saged dipun sirep monggo Di nanging kulon pun sewu lho menawi jengan tiga kewirangan kalian tingkah lampai pun poro pono kawan kulon semanggaken langkong-langkong lah paduka Adi Guru menikah kewirangan datang tingkah lampai pun Kakang Ismaya kulon trinanggel piyambak penyarian kulon timbalan Indro wonten timbalan ulun Bathara Brahma wonten timbalan ulun Yama Dipati Kerit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singobaro kabeh para wadya bala Durandraja nengangkang keri yen to pono kawanat majaning Semar Ketok Mbok Garing Mbok Petro Mbok Bagong bandanen tangane kerincungan sikile leboke ana ing pakunjaran tumuli leboke ning kawah candra dimuka nah yen to kabeh bondo kalani tegesin duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen Karang Kadempelan papan pernahe Bagong penyarian Indolan Bromo. Prasto dapat duka warang nyun pamit madal pasilan. Prasto dapat duka warang nyun pamit Pukulun. Ih Pukulun adian ingkang putra Bromo nyun pamit. Inggih Pukulun adian kula nyun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik atma jago kabeh. Mangkir piye Di? Sepisan malih kula tak matur. Kula tunggak dadap godhong waru tegese prada mboten melu garap mboten melu-melu. Perkawis menika monggo kula atur anggal piyambak Kakang Rodo Lenggah ingkang langkung prayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika Putra. Nggih, ngestaken dawuh Di. Kok mungsuhe dora ketok ya, Truk? Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ngene disawang cat katon cat ora. Dewa? Dewa itu kaya demit, dewa itu kaya jim. Nek dipandeng kaya ini ketok. Ini nek dikedepke kaya ilang. Wah, ini kudu go senter. Loh, ngapa? Nggak nyenter ini mana jangan ilang. Nek gelut kok. Mungsuwe ilang ketok, ya wadilar menang suka ngendi. Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kaya iso ora kedep suwe, ojo kedep. Ini nek kedep kaya mesti ilang. Kujur ketoro meneh. Terus gue kedep, hilang meneh. Oke, penitan aneh mataku. Iya. Menurut kedep, tadi udah hilang-hilang. Iya. Sing berai dong hati-hati, kita iki hawane serodo adem-adem gini ki. Semilir-semilir gini ki. Kita ini diwani arah teko gini kok. Apa? Menek kira-kira no suara matno. Nek kita, ais kuih diwani. Jotosi ya, Truk? Jotosi. Aku jotosi, win jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Saya kok kayak alasan ya rumah saku. Anggir benar nyambut gawe, di sing masuk angin, di sing migren, di sing vertigo. Ayo, mbo ya, bareng ya awake ringke kok kok. Truk? Kok kaya mambu minyak serimpi? Iki. Kita nanti diwar teko. Kita nanti diwar, ngati-hati kok. Kok malik meneh, Truk? Mambu po. Dupa. Dewa iki makmane dupa. Ki are teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene to. Kuyaku ngentut. Mangan batang, batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang rai iso ireng. Aja kok meng mambu nang rai wae iso ireng. Kurang ajar wae to. Ndene geng nek teko kene ditandai nggo. Heeh, aja kuwatir. Ya. Ngopo iki kowe iki, Gong? Iki sing malahi bonggongku plentingan ya iki.
Lah ngopo? Ah sing ngene iki cilaka wae. Dadi rambati cokor, rambati cokor. Wong aku sang ngula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong wilahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarikan. Lho, iki sapa sing njaluk tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarikan sing arep kuwi. Walah, branyak pasemone, branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya wadah. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka papat. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarikan. Iki Bagong dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dadi karene? Lho kok sik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanana malah ming damai. Ra sida gegeran percuma, ya Tru. Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani nggawe syarat bapak wa nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku ki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah anggape apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepara nyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak amlak krincung sik lebokke ning kawah candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa gem? Rek. Kok rek penyarikan lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisan le nesu. Piye Ndra? Kowe sisan arep gelut ya Ndra? Hm? Piye? Radiomu piye Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Wene Ndra pleret. Ayo Araja ngembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel alboke ning kaca ndur dimuka. Bagong kene margani patimu. Majwa legane kados ben mutar mbok men apa. Mutlak iki to. Kalah mutlak piye? Ah piye dewane ampuh tenan e. Kok ampuh? Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Deweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya-kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk itu mak plek kono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Ah ya wes.
rugi no. Ayo piye gong matur bapak, nek bapak ora iso ngkei pepadang piye awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo ketiwasan pak, ketiwasan piye wis berlut karo dewa pak, rame banget pak. Weh wis perang wis gue geger ora karo-karuan ning kocapo. Kocapo piye bareng aku areng ngantem karo Petruk iki anggere tak antemi kurang sekilane lho pak, kaya kena ning ora kena. Ah kuwi jenenge aji lembu sekilan, kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh nang ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane? Aji kuwi bakal ilang nek disembah ping telu. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping telu, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenana aslendri wedan. Yakin ah wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo, ayo Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwana Yantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping telu terus diantem sak kayange. Mongkole ngantem dimatke tenan. Nganti pecah ciloko. Jai Bathara penyarikan. Iya kakang mati aku Hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Ila dal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Ponokawan gareng Petruk Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati.
Sanggaring para putra dibujung hakni ingkang sak lumbung Bandung gedene Kelurahan Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mubah datan musik parandring mangke dateng ingkang niatni boten ngobong Kelurahan Semar boten parandri manjing angganing Kiai Ismoyo. Atase pono kawan kok ngorak arek dewa ora mung ora arek dewa ngorak arek pasir wae kulino ya bareng ngapa wae aku ya Madipati wis ngerti rasa ngenalke aku Bagong wis ngerti ayo kowe gelem tak boyo neng kayangan apa ora ora nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo neng kayangan woh lha wani harau sing tawa deni amamu jiabut nyawamu wooo jiabut untumu waduh wah ini kok nekat ini aku rasa jabut nyawa rasa jabut untu ya jabutan ini orang cepat-cepat lega kok jabut ini gak usah mati orang kok ya jabutan ini masalah ini orang dul kena lho ngeget-getin yang kena kuih ya. Alon-alon dud ngono rako dud ngono ayo kaget mesti hei mesti wih lada wola edian omongan ya men sakara wola sadrungin jabut nyawane Bagong tiban tangane Bagong racur kumur-kumur opo kwe so ngantem asing ngomong rai sosop waduh waaah Madipati kenang apa? Aduh wah waduh Bagong ngawur tenan edian wah au nganti ra iso omong ayo amos iki sapa iki kaya teko dengkul kita ya ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada wae. Kowe patih Suralaya wae. Are melu-melu perkara iki. Mati kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngeleh karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismoyo ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayel. Wis ora lumrah ora jeneng aneh nek no dewa kok bubar mungsuh panakawan. Ayo nyembah ping telu ngantem dewa weteng medhun.
Ya. Wah, mula Pak Dewa dong gegem kuwi kabeh. Sudah ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh ponokan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngonamu? Hus. Ngonamu jengkelmu. Duwe ora, ra duwe. Rasa ulun ora melu-melu perka, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ayo ya wae. Milahing Mas tu nomo sidam sekaring bau nolang. Ii, lagu tadi kau yang ngono kanan yang boropo no kawan. Opo pancen wes diajangi Jembar. Karo kakang Ismoyo yen topo no kawan kudu wani kalan boro jawuto. Nolo garing Petruk Bagong. Kita wes gawe wirangking boro jawuto nganti podo kapracondang Bali marang kayu mangane diwi diwi. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita, kita kudu kuat nadai Cestri Sula. Yen kita kuat nadai Cestri Sula, ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pelemerta nggo jiwulan jambu dipunirmala. Ono kawan. Melayu-melayu kok njurun delik. Mung suwe sapa kok kaya kami gilat. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerengi. Kae jenenge Cestri Sula iki pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye papah kanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene, Pak. Menengo, menengo tak jawabe Bathara Guru. Nek moyo Kakang Ismoyo wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala gareng Petruk Bagong ki ra isih klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestri Sula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenan karo anakku, mboten mentolo sabab menapa? Krana anak-anakipun Kakang Ismoyo ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para jawata wekasan, para jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kulo mboten narimaaken Kakang Ismoyo mila dinten sak mangke kulo suwun. Bagong badhe kulo beto wonten ing kayiwangan badhe kulo pejahi.
Iya nolok garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku yo matuk kakek wae Pak. Oh Pak kakek wae mangane mung ribet-ribeti uremmu. Saku tak modar wae Pak. Eh aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukuman. Kakang Ismo ya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhang. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora sah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis napa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Palurah-palurah dengkulmu kuwi kok karo bapak ora tresno blas kok, Gong. Wis gage aku gawane ning kayangan. Nek bapak dipeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mengar dicemplungke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya iso ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali. Nek ora aku sing urip. Hah? Sing nampa warisan sapa? Hah? Pikiran to? Lha nek aku nduwe anak, peputu aku tak dum, kan iso anu iso digo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to. Guru malah anakku loro gareng karo Petruk sagah makili adine menawi ngaten tetigo iya monggo menawi Kakang Semar Dura Sembada sampun ngantos nepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya kula kanthi minggah wonten ing kayangan lolo gareng ayo Petruk melu bapakmu monggo Pak kula dhewe monggo Pak kula dherekaken Pak ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Gelem aku ya engko-engko urip rung tutuk e modar Semar mati gareng cemplungke kawah mati Petruk mati aku mengkari marani ning omahe gareng yu diutus kang gareng kon njaluke sertifikat maranane Petruk yu kan diutus Petruk kon njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora duwe kanca. Kilang-kilong kloap-kloap. Pawo ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya?
bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galake kopi kok yayaan. Slama tanganmu. Eh, cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku neng suwaning kersaning Sinuhun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Yes. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyata ampan lu tak jembar iku Bagong. Jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Untar bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Barbati oke mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin opara didomke kok. Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Weh. Oh iya. Aku ijin dhe Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pakde dhe. Adimu mati. Opo? Mana towo HP? Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kena opo? Cemplung ke kawar adimu manek moyo. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Ayo gendira kae. Guys, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak randhe kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke bapak saka cengkremane mungsuh. Jan-jane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gok? Ora ana apa-apa, Lung. Eh, goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa iki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku iki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen iki, Lung. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas, Gok. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming ponakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impen ku ki ngembet karo adiku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to. Ning udu kowe. Impen ku ki ngembet karo adiku ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadi ngaren. Mongko kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa,
ya ora ketemu karo adimu Semar kok dengaran iki tok impekke engko gak meng kangen. Ayo nek pancen kowe kangen karo adimu Semar sowan nang gone Semar neng Karang Kadempel kangen-kangenan rasah kok rasah. Nek ketemu Semar ki seneng, nek ketemu anak-anake Semar ki meredali apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora ditabung nggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ah iya. Mulai ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impen kuwi iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane yo arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep nang Sumatera. Ora. Nang ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok. Sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Gragap aku tangi barengi kluruk ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya, Lung? Dereng ngantos dangu sami Mbah Wacana. Kasaru praptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Lurah Togok mangono pangudas marane. Wah. Lan nuwun. Wah. Assalamualaikum. Wetegok sapa lho? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi buah-buahan kuwi lebokno muar mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wae, ada perlu sama dikau. Ya tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho. Wis buka, wis tak jugil. Ora ora edan kae lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Sembah bektiku ya, Pak De. Yo tak tompo. Pak De Milung, bektiku ya, Pak De. Ya, tak tompo Bagong, cah bagus. Kok omahmu wis beda, Pak De? Beda piye? Kok nyenyet? Orang ana apa-apa. Weh, gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya, Pak Dik? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Wah, kok kaya celeng. Lah. Yo sekarang sing gambar yo ora pateo iso. Mula yo wagu bentuke. Pak Dik. Apa? Aku ngaturke bekti. Yo tak tompo. Pak De Milung mbok gawe-gawe wedang ngono Pak De. Wah, malah di wong tua dikongkon. Ya tak gaweke senengmu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane ene ngopo? Sepisan aku silaturahmi Pak De. Yo, tak tompo. Sekarang yo suwe ora ketemu karo Pak De. Togok. Kangen to aku mestine. Oh. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho.
berita lelayu. Sopo sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngunekke lho, kowe iki tak unekke aku kuwi pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ora ya subur-subur to. Kok malah genti ngunek-ngunekke wong tuwa. Ngene ya, Pak De, rasane sundhisik. Aku tak matur karo Pak De. Hoho. Bapak kuwi nganu apa jenenge? Digawa karo adimu. Adiku sapa? Betara Guru. Lho, digawa sebabe? Ah critane rak. Aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek lek mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala. Nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Ah bapak ngendika, Bapak Semar ngendika, kuwi anane neng kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ah, terus aku pasrah karo bapak, wis pak nek ngono mangsa borongo jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembuk karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Oh, terus Bathara Guru teko. Oh, teko ning ngomahku. Bapak omong, Bathara Guru, gandeng Bagong ki ya ponakmu. Ki arep mbangun desa ki ora tak bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak, ngono. Mbok ora cremongan kok ngomong susu ngopo bang. Aku seneng ngene Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dongkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maring akelen pelen pertangga jiwa ning sekilone 4000. Pun pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula, kedah tata krama, kedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru lak unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen nek kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pak De, salonmu dicilekke sik. Salon dhewe kuwi ngisor rong kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora. Aku nesuwi mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Gundrei lambemu kuwi po. Gawa ces trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemlungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggo nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane, Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pak De. Piye perasaanmu, Pak De? Mula aku sambat karo Pak De Tommy. Togo kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pak De. Manik moyo kok mesti ngono ya. Mula kok tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhun ning jagat aku nek kon ketemu Manik Moyo kuwi moh. Mergo nuwun sewu arepa kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pak Ditogok ning jagat kok
Lek Manik. Lek Manik sapa? Ora adine bapak tak kuwi nang ngundang Lek Manik Maya ki ngedangkrang nang kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis wis jaman enom. Lah kok padhe dadi elek? Ambien aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku mung gojek, mung ngajar atau sing balung mleting kulit dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ling nglaporke Manik Maya muni. Kae Tejo Maya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omongke critane sik to. Ha iya terus piye? Oh bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Heeh. Tejo Maya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejekan mung kepengin dadi diwaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejo Maya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arta untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ah bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot. Mula separuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku kuwi ya gething. Mula aku moh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki ana siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi, Pak De. Mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pak De. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu ro bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing elekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasih ing dewa kuwi mung bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Daramu ki wong awas, daramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajake seneng. Rupa lae beda karo wadon saben. Ngono ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Are golek rondo sial. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan lho ya nyaut-nyaut siji loro. Wis padhe dadi sabda padhe. Yo, saiki kowe sedakep. Nek ora wis dadi ora gleleng lho. Ora, tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, Pak De.
orang geleleng. Piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pak De. Awe iki wis dadi Janaka kok kok dapak De. Tegep. Malah kula ngajar saiki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan boyo mira boyo ingsun. Sun remuk dadi undiko. Wong ayu. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur. Iki ana boyo kok iso ngadeg. Malah kewirangan to gak kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e. Rasah. Rasah nganggo suluk, Pak. Ming ngulat marang ta nek Janaka iki? Hooh. Ing wah. Sik, kok iso ketenan iki sing mlebu ning awakku iki? Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cengkelke to, cengkelke. Mayang siren sawetawis. Ngerisi ya, marahnya ora iso konsentrasi ya. Wes, jangan diak we, mau diak lah. Ngono ya kak? Nge. Wes aku tak mangkat neng kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah neng kayangan kok. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Tuge. Mbilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Bereke ditambani. Tukokno bedak duris. Bedak kirik, Mbilung. Oh, tak basane lo malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya Pakde aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Biasa wae ah.
Kakang Ismaya. Kakang Semar. Piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya munggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo. Kakang, samangke estunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa? Kula ajrih piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun manik moyo. Kakang, menapa ing sampun laturaken menika kula jabel. Malah sak mangke Kakang Semar, kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan. Sayekti sak mangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ing kayangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakil wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di gayuh dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babakan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sak mangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lahir kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayiwangan. Monggo kinaryo tondo bektinipun kadang taruna tu meraping kadang werda. Kakang Semar, sak mangke kula sugata wujuding pelempertangga jiwa miwah jambu dipunirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating pelempertangga jiwa menapa dene jambu dipunirmala Kakang. Wah, ora ngomong nyono lah kok dadi malik grembyang kowe manik moyo. Waduh, ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paling pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak maem pelem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ambal mertangga jiwa ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa, dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng dunya. Ya jarakan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan manik moyo. Indra kula wonten paring adhawuh. Cawisna pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala dimen didahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dawake lawan jeneng kita. Nuwun ngestaken dawuh, nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Ya mangu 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 kong kanduan mang rileno tanpa kaneng Koten Prayitno Sumuri resiko bali Titiyoni gandayani Trisanya Purnama Sasi
munggo Kakang Semar. Kula aturi ngrahapi pramerta anggo jiwa lan jambu dipa nirmala. Kakang Nayantaka keparenga. Kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake. Nadyan Ula Garing lawan Petruk ugi kula. Dawi supados ngraosaken nikmating pramertangga jiwulan jabutipun nirmala. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun pramertangga jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene pramun paring-paring wilayah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati. Pono kawan Garing apa dene Petruk mara gage ora hapono. Ya to laruta saking godha Sang Kurukula. Yen namoto Sang Sri. Ki Lurah Semar Nala Garing tuwin Petruk wis datanang graita. Nalika semanten Rahab ngenyo andahar wujuding pramertangga jiwa wajambutipun nirmala. Parandri mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa darubeksi miwah racun. Sawise ngenyo andahar katingal bingung-bingung Ki Lurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Kantaka plak kapidra datan ing Purwadursina. Petruk apa dene Garing? Kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun. Aja nganti astaning Manikmaya keregetan. Kelawanku andaning kadangku dhewe, Indra wonten timbalan. Papakno ana ing pinggiring candra dimuka. Samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi ngebakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya Garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah. Lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya wis sirna margolayu. Mung kare nyemplung aku ning telenging kawah candra dimuka. Nonamit pasang Kalimantan be. Tinebena ngila duni dumawaing tawang tawang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesmo pun Janaka ya Sumarta margono kumbang ali-ali pilikiti ya Sang Kunti Kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarito gaimet kecap campuri merica praptaning Raden Janaka nyerbeba pindo soto lininting soto manggih kromo kromo diwejo
Bukulun, kula ingkang sowan, Bukulun. Kekatone, cuk, cuk, ane watone, cuk. Apa ya lali aku kaya apa ini? Prr. Lapar mano emabur. Kowe ane nana endae matinge nana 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 gundul Om ilaheng Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mengaten bulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptaniro Mulan mulan sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkai mungsu niran podo kadang ayu toyo antali toyo kasinggian mekaten Bukulun lingking bayang ing madu baru kula pun Arjuna Bukulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Batsuk Kunti Dewi Batsuk inggih margun Bapak Ependi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang Bukulun jembah kula kunjuk ngerso cenil paduka iya iya ulun nampa atarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana kula mending mejimet mari pindhening kesendhes-sendhes Arjuna ngonten timbrane ngadawu ono wigati apa dene jeneng kita suwan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna ngonten dawuh. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sungguling sepisan Bukulun namung badhe nyuwun pirsa. Iya Arjuna apa? Menopo sababipun dene Pak Rebo lairipun dina Kemis Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono Bukulun sowan kula ngeso maduku wong adi Bukulun mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula ponokawan sapa ponokawan kula Bukulun
Kono kawan sopo Baron kali bagi Kono kawan gitu ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk Kesinggian pukul Awit Kulo mangertos pukul Bila kulo nampi pelaporanipun masyarakat Sangking kalangkan jembal pukulun Bila kakang Semar Garing melepot ini Petruk Minggah wontening arti siulaulu Inggi menikau kayuangan Suroloyo Pukulun kulo nyiwun jawa Menopo pukulun periso dateng kakang Semar tuin kakang Garing lan kakang Petruk Arjuna wonten dawuh ngerti yo pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning kayangan ledher menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa makirut menika klebut paranormal mekaten bukulun ngerti yo ingi yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka aduh bukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna. Pemegon sing kenceng. Wah, kelap-kelap katon. Larkin. Bener ora iki? Cincingane gol bumi kancang kancing langit kelap-kelap katon lirkin saling risang mawe gandung gandung acuk lirkin saling risang mawe gandung sabaran katulu ukir moyak mayik Arjuna ngonten paningan dawuh. Kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun? Bulun kula mboten narimaken. Dene bulun sampun wantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing mlopo dene Bagong. Kula mboten narimaken sabab Semar Garing Petruk menika pono kawan kula. Kula mboten narimaken bulun. Mulai pukulun badhe mejahi dateng kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika mejahi sedaya peteng sanget pukulun kula suwun kani sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken pono kawan mulai boten mangsulaken paripakso kula wantun kalian paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Kulo ingkang boten narimaken mlawi saged kahyangan badhe kulo obrak-abrik mongkon. Arjuna, yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun. Gange menapa kulo kedah ngetingalaken Dharma. Dharma kang menapa kula kedah ngetingalaken Dharma Wisata dan Bapak. Kang menapa kula kedah ngajeni kan paduka pukulun mlai pakulun pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin.
lebur tumpur tanpa dadi monggo pulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur kene guturan kula boten ajir. Arjuna, kita kenggonan apa teko? Kita ora temomo wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mula guntur mboten purun nemai dateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula. Bulun kula nggadhahi pusaka Cestri Yamin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tanpa ana Cestri Sula kelakon jeblug dodo kita Janaka. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Janaka lah kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cestri Sura ratumomo pukulun sampun melajar kula ingkang badhe ngruwat jengan dika pukulun aduh ketiwasan. Ono babar pisan kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Wela iki teko nang kene nah. Eh kosek kosek. Lho kosek iki kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek kosek. Konangan kowe. Ah, eh ngomong kok jur kaya ngono kuwi. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk bukulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Sembah mampeti ulun kunjung sing mesti ulun ngerti. Eh selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Ha kok iso dadi kaya ngono? Nggih Bu ulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula bloka sutane sama nang ngomong-ngomong jitet cangkeme. Eh. Dewa karo dijitet cangkeme. Bapak ulun teng mundi pulun. Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakal oke sing bantu. Bapak ulun teng mundi? Eh, bapakmu didokok ning pinggiring Acandra Dimuka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Teng klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Gareng mripate drubung laler. Edo mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman pukulun. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun kengesanipun Jawata. Ingat ingsun semedi. Ora pati-pati. Ora pati-pati weruh bareng apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah darang betul. Muka-muka dewa ngijabai apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun, Gus. Sampun kepareng mitulungi dateng kula. Nyunulu gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendoro marang Ponokawan. Nggih. Ngaturaken panuwun, Den. Di
bede-bede kagang Semar. Kula ngaturaken panuwun, Ndara. Dibro. Petro. Iya, Petro. Ora popo lha kok dadi. Iso padha ning pinggiring kawaca ndru dimuka. Doa dempo piye. Mboten ndarane bakal gawe nempuk Bathara Guru sing kula ali bapak ali Petro disirnakke. Aku dadi terus Ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan ana pitulunganing dewa. Dewa sinten, Ndara? Dewa gedhe tur dewa. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, kok rumahku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah wah piye? Tak deloki. Wah. Wah piye? Wela setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Eh wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Eh. Wah, terbeloki. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to, Reng? Wah. Oh ya. Apa piye? Ndara Janaka? Apa? Muni apa iki kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nulo garing. Nulo garing. Matamu kok kaya rating. Rating Honda 70 mesti. Sing sok ngunekke kaya ngono kuwi, sing sok ngunekke mata kaya rating Honda 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku kowe. Eh sakaremu. Oleh-oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakaremu wis. Bebas wae pokoke. Oleh-oleh imbal-imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ah, ngandel ra. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wah, iso wujud kaya ngono iki apa? Mbuh, wis ora usah sadha takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Iki ngene, Truk. Piye? Kayangan suwung. Lho, Abathara Guru. Wah, wedi ora aku. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhewe ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. Heeh. 5 kali cuci, 1 kali gratis. Heeh. Ah, semprot Abathara Guru kontal. Apa? Heeh. Saiki Sela Kandawaru binangun suwung. Ah, terus aku sing arep nggoni. Ya. Sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya. Kresna ulun tampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya. Arjuna ulun tampa. Ndara Guru aku ngaturke sembah. Iya ya Werkudara ulun tampa. Wonten menapa pukulun? Melajar-melajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhaw. Kita aja banget-banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugraning kadewatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya Arjuna ingkang sekawit kita sowan ana ing kayiwangan gawe wiranging Bathara Guru teko saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bukulun. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kulo sepisan kemawon dereng minggah wonten ing kayiwangan. Lah banjur sapa wewujutan kita ing kemapan ana ing kayiwangan Janaka?
motar. Kekek sebar. Kula kepiye kakang? Iki kok aku kok ngedep kaca rias. Janaka, nonton jauh kurang ajian. Sami jebles kalian kula kok ora bu. Ya kok sik ning rasane susih. Ora rasane susih lah aku iki gumunku kok. Janaka kok ditutke ponokawan, mongko ponokawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi. Curiga. Ayo ati suduk kok. Suduk genti ayo ti dina sik. Mundur sik. Mundur sik. Nggih, ngestaken dawuh. Tak rembuke aja kuwatir. Kadanging pun ngakang di Mas Arjuna. Apa Arjo? Sinuwun Ndorowati. Koko Prabu. Koko Prabu Semban kula kok ora bejimet dening. Koko Prabu ngaman kula. Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu. Meng muni kok Prabu kok mengap ambal ora bu. Janaka wonten dawu. Piye? Wonten dawu. Lah kok si Adi nang kene? Nggih sampun sawetawis sama Prabu. Piye? Sampun sawetawis sama Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Dharma Wisata. Alias Pegenik. Konangan ya iso omongane ngawur ngene. Arjuna. Janaka. Kula wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, kula wonten dawuh. Iya. Iya, konangan. Wah, mudar ora awe. Wis canda. Wis aja tok apa-apake, aja tok apa-apake wis. Sinten kok Prabu? Hmm. Asu. Sabar ora kena nesu. Tak pecah sirahe. Aneh lho. Sopo? Sopo? Kresna sopo? Kowe pengen ngerti? Wah, jiang kae. Kebandinge men mutar. Wani modho rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dorong kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Ah, nek kula critakke dawa. Lah niki nyametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Loh. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek ora tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petro. Karo Kakang Gareng semara iso urip mesti temekeng Praloyo Kakang Prabu Ndorowati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba sewada-wada. Kok Prabu mbok dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala, ning tumindak awon. Sang Hyang piku lho manik moyo men rawuh nang kene dhewe. Apa ora sira pateni wong kang modho rupa. Dara Guru teka meneh. Nanteng karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trimo. Nggo karepe dhewe panas maneh jajan.
iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora rega rasane nganti ku nek ora ngajer-jer kuandamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanen karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulon kulaturi ngemutaken dateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal lampuh digdaya kaya ngene. Manik moyo wonten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau dosa sarta pidharane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong Semar Petruk lan garing pustekaning pati tegese kita mentolo mateni kelawan dulur kita dhewe. Kita mikir opo napa Buya? Inggih, Pukulo. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Mboya kelawan ulun kita njaluk ngapura, nanging kelawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh. Petro, ulun nyuwun ngapura, mboten apa-apa. Nula garing ulun nyuwun ngapura, mboten apa-apa. Pukulun santai mawon. Niku klina disegawe sengsara wong kok Pukulun. Bagong ulun njaluk ngapura. Kang piye? Ngapura-pura. Ya ngapunten. Mboten kelingan arek sampean teng ajeng kula. Nek ora Bagong rak ora ana to. Mbungok sro banget kok ning mburine Iwang Pikulun padha weneng. Nganti kaget Iwang Pikulun padha weneng. Jaedan. Nawa-nawa niku dipikir Pukulun, mung ana wong njaluk pertanggo jiwa jambutipun kok ra entuk. Hei piye ana? Dene kalah karo aku. Mergo ulun momong kita. Lho kudune sing tak mongki cah cilik. Wus. Bagong, nun Pukulun. Ora wedi lan ulun. Takut Pukulun. Aja sembrono. Dados apane? Padake lagu wae. Manik moyo ulun kanthi ana ing ngundarandir bawana. Unten wigatos menapa akeh ngembakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh. Mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong men nggawa sakarepe. Sak oke-oke lan sak karepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah aja dintekke. Ampun kula gawake senso e. Ajeng tak tegor. Kulon mangke kula ngewati-wati dateng Bagong sampun atus kuatos. Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Lah kok dadi malik aku barang. Nyuwun ngapunten, ayo men dienggo srana iki kok. Ya wis ora apa-apa sok meneh taren. Taren sing ora entuk. Mbok wis langsung wae. Arep mampir nang Madukara kok gojag gajek. Piye? Arep mampir nang Madukara kok gojag gajek. Ayo gleling sithik to ya. Mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra. Kanjeng para anu apa rene kanjeng para iya mbok pikirane sing apik wer karo bendoro arep
kurang ajar. Bagong ora kena kaya mengkono. Iya, Sinuwun Darawati. Lho. Kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Meneng kok isih ora mbok andeng lali. Nang ngapunten Sinuwun. Nggih Sinuwun. Wah, mrene dak dasmu. Mrene nang wani. Ayo gleleng kok njur terus-terusan ora. Ayo gong mulai. Yo, iki sento pelem. Kertanggo jiwa, kemampo-kemampo. Nang iso ora apa-apa lah. Kemampo-kemampo terus. Kowe doyan ora terus kemampo? Doyan. Aku sing rada bosok ya doyan. Kemampo ya doyan wis pokoke tak nut wae kok. Iki oke sing rada kemampo ya, terus. Disenggat yo. Ya iya. Rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai belum sing mlenyok ya ora apa-apa. Peloke tak nggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ta. Sirmu piye to Bagong? Ayo mbangun desa. Mbangun apa? Mbangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya, lah desamu ki trewe dadi. Kecamatan Pajangan Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa itu kok ini aku lagi ngeleleng kok wis ketok kaya seri ngono lho. Kaya ora entuk enggon ngono lho. Ayo ora wis saking gobloke kok goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang terus apa? Kurawa ya ora melu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponir mala. Ha ta? Iya, lho kok ha ta? Enggih ta? Iya. Eh, sabar yang arep apa meneh iki? Piye, Bel? Aku tak malik Kresna apa piye? Eh. Aja dinggo ngulur waktu. Nek wis entek critane ya wis arep dikapakke meneh. Sura Sudira jane ingkang rat sobrasa tekak pengulang Darmasuti.